Suramaya, ya aku Werkudara. Ora ketang tetes njaluk getih, tampil njaluk daging, minggat. Aja ganggu gawe dulurku sing padha mapan ora kene, minggat. Minggat bareng lan patimu, nyo. Wah! Wah! Woi! Madangi jagat tumungupmu paning sak pucaking bukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung sing nami pergelaran wayang niku janjane wewayanganing menungsa. Sakataing cariyos carita menika wonten werni kalih ala lan becik. Salaminipun setunggal dalu menika kathah patuladan ingkang sae lan kathah patuladan ingkang boten sae. Sing sae mugi-mugi dadosa srana napaki gesang ing salajengipun lan kaget kinarya sangu anggenipun mangun gesang wonten ing bebrayan agung. Ingkang boten sae dipun bucal tebih. Mugi-mugi sarana mekaten jagat menika bak katentreman, karukunan, kayuwanan lan kesarasan wonten ing pundi kemawon. Purnaning gati sora sudra janing kang rat suh brasut kaping kula Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih Ndara.